eling-eling eling-eling makan eling romingkang bekumiara karmawan wayangan baik masih ketangkuan sekarukir gambaran welan baik kaya kaca senang jadi lali kedik konane agar kelingan dodol kelajar yang basane padu aja lali baik aja lali neng kolane layu sore pada esok katon bae saklepat panombale dari kasantorekan sanajan rekenengkan lihat korban petik karang rempangan kang kijan aja dilewe mamu ireng-ireng maning rarangken bukan si karenyawan mantan apa masih ngelakoni patra bisa ngerawe kuning kapan tapi sarang kang lebih gaul keding unda lebih gaul keding mama lintang ini kakading unda yati ruk jandong sing bayari nok ini keding nok iya keding irang-irang manerang kene baik lampung dore dawa geleduk si geleduk monika tega dodosa dolo Wini boye maneng leleran yen kondo resi kula melon ang topi minangkane wong muncul dhewe kang lebih gaule kedik minangka sarang bunda lebih gaule kedik dilali kedik gulane anggar kelingan aja lali sarang bunda yati minangka sing hormati grup jandong nok kainok leni minangka mama Chandra sarang kacung Chandra sing duwe undanane aja lali bae selawase senajan dilali kedik tambah lawas sekolah nemah ada dieling alon-alon kaliwaton makin alon kulane asal bae ang topi aja kawengan kan lebih gaul minangkane sing hormati ngeteraken kesumu layangan iki lali
demang kepamutan ning leran lakunana sabar baik kang lebih gaul mapan nerima eling-eling mangkan kumingkang romingkang di bumi alam dan mabae wawayan kang lebih gaul sareng bunda lebih gaul kedek entopi ngaturaken matur kesuwun dihormati kang lebih gaul aja lali maningkolane sanajan di lali kedek kang lebih gaul sing emah dewe sambat-sambat mimiye candres kang bayari sareng mamae satria mimiye candres mimiye satria kang mirangaken ulah-ulah sineret kuning aja ilo bokat bae dorong emang sambat mama tuan rumah kang bayari bunda yati sing duwe hongkong nok eye gedi nok eye nok reni mama Chandra ajali ang topik yang muncul sing eman dewe lebih gaul gede bunda lebih gaul gede ini baik petik karang merempangan aja ilok gawe lara maning atine lali kunai hari lali kau jalani maning kolane sareng Brigadir Ibnu Gedik masing bayari sareng Pribda Windi minangka sing bayari pengantin wadon dewe aja lali sang memajik Komarudi mama tuan rumah kantun bayari aja lok tegelan dilali kolane angker kelingan sekar garwa maluku ditanding miring kang topik wong muncul ngaturaken matur kesuwun kulane dihormati ning kang topik kantun kang lebih gaul sareng bunda lebih gaul kulane matur kesuwun mamae Candres mimie Candres mama mimie satriane aja lok lali
bapuk sing duwe tahu sambel dhewe sing hormati Kang Empet Kang Usman aja lali Mimi bapuk sing duwe tahu sambel wong saking nagrak dhewe ngaturake matur kesuwun bos bodana bagus rantes sawah maning kedokan gelendeng baik rasane ngati tunggak jati no putri gede no putri no paten gede minakane bayar kebamutan ing leleran lakon nenenge sebete nerima wong sabar hari langkah anane malah dadi maning bacike sulaya maning cangcine ora kena canda komonge ulang kali sabrangkana mimi aja Rokma mimi aja Maryam wong saking Cikadung dhewe sarang Bude Eni sing duwe warung MMA wong saking Cibereng aja lali selawase sanajana adik naik kedik rantes sawaning kedongkan gelandarang sanengati sarang grup jandonge kedik Bondayati sing duwe wong saking ngamis sakunani dilali-lali kelingan dilalipur kola nemang ora kelipur tambah lawas dadi kelingan ayalah petik mati belanak mungkin beluran becik sing hati-hati papae santi gede papae santi sing nyakseni petis manis balendrang banyune kacang lancang bae ning capek Bapak Winda Bapak Kanita Rumde Gede Bapak Ajis sing banyari aja lani Mame Santi semoga bang Mama kunci narpane gede Mama kunci narpan sampun kalane betik mati belanak mungkin peluran becik kang hati-hati ake anak wong seduluran irang-irang maning rangkeng mungkin baik makari nyawa mandan apa makang lakoni enak kang lebih gaul sing eman dewek bukan kari nyawa mandan apa sing lakoni
pada kesempatan malam ini Candrasari dengan bangga akan mengetengahkan sebuah judul cerita asal usule pasar caplek. Asal usule pasar caplek dalam serial Mustika Gua Belimanan. Yen ringan sama di jing-jing, yen berat sama dipikul, kang lebih gaul sarang bonda gaul gede kuang muncul dewek sarang kang topik minangkane sing eman dewek grup candong gede bunda yati sing ana ning Hongkong sing duwe wilayah amis dewek nok eyi nok leni gede mamah Chandra gede nok uun calon tuan rumah sakit Sumbon Mas Lali minangkane sing hormati aja Lali sing diceluk aja Lali pasal Sireng pati raga ing wang tanpa dosa den taleni pun salaken ning ngawiyat anut separone angin tangi sekang ulang-uling sesambat ning awak mendenapa yen anak udan bisa rusak ragam mesireng dewa Rinajuk bos pramira Kidro suarane kapiran sing kata dia bunda yati sing eman dewe ora lali salawase sanajan tilane gede tambah awas ora niki digelingan
sareng dewi winu aja lali mas penganten no penganten kedip alon-alon kaliwaton nanging bagian alon sing penting asal kelakon wini buyar ning melera yang kodor mah mula meloni kepawotan maning leleran yen kodor kolah meloni ireng-ireng manirangke bukane kakari nyawa mandan apa kakone kang lebih gaul sing emang dewe mama lintang miminita gede antop pikir wong muncul dewe ngeterakan matur kesun sarang kang musli gede kang musli sing hormatine dilali-lali kelingan kulane anggir kelepus tanpa awas dadi kelingan takdir sing ora kena dipungkir kadang emang kadang kang ora kena dipungkir wis cundhuk tikane waktu wis ninggal mah sarang minangkane Mama Haji Komar kantun bayar ini latala ngiling-ngiling mangkan eling ruming kang de bumi alang cumeneng kiageng tepak kang lawas manggon ananing kuah palimanan kelawan hitungan aku wis pirang windu kendi beling wadet tuya saumur sing kula walase tapi lembet teman delengakan palimanan ning sajeroning minggu-minggu kieu lir pendak kaya kenang Badra Erawa hari Badra rane wulan Erawa mendung
Dayani Kateleng surep lan sepi kingking kaya bratak ayuyun Uliar panah gara-gara dengan apa Palimanan esuk nakir sore nakir sing ditakir kang toto kang dipikir apa maning bakat wis nyawang utuh kaya dene taru lintang anggur-anggurane bocah sedina loro kien melamun baik yen awan ora gelem mangan yen bengi ora gelem turu yen awan kaya kebayang ang topi muncul dewe hari ditakuni ora semaur kala pisan semaur banyu matane sing limbang-limbang duwe putu akeh beliader siji-sijine waduh diilisi saripip kabib ibnu gede kedai windine gede barang sekti entek telengaken ning aku rupane arep duwe tujuan tapi kenang apa beliawe beja kelawan aku anggur-anggurane buntal-buntal pakaiane arep digawani mendi kataru lintang dilali kedik kulane siagar kalingan wah enake sedurunge taru lintang metu sing gua Palimanan sengaja arepan dicegat lantak muda ning aku gagang tepak nokoon singane ning Taiwan dewek calon tuan rumah aja lali sama sekali lali taru lintang aja kaget ya anak yen bener sira mustika gua Palimanan kudu mampu ngadepi cobaan senajana sewu ngarep sewu mburi sira kudu tegar hati-hati taru lintang esok nakir sore nakir Bundayati sing ditakir kang lebih kau Bunda lebih kau oleh kedik sing mikir esok mikir sore mikir kadang-kadang kalau rok musik ora rok rumasa menangkan sing ngamati agak jangan sampai
kadang-kadang sing ditakir godhong pelasa esuk mikir kang lebih gaul wong muncul kang didi wong muncul dewek minangka sing paling boral-boral kabeh aja lalipun dayati grup jandong dewek wong saking amis minangkana sareng budaya gede emane wong seduluran tega paning waras sarat tega paning laran Presiden urate ku cemberut bae toli banyu matane rembebelan bae ku kenang apa deh la ilaha illallah pegel delengakene sampai ngomong serak ngomong ngasih ngomong bebuntel grembal-grembol angker sing gawa mah kita ngomong agade pengen weruh wa gembol ya iya Den apa sing lagi den pikiraken maring Tarulintang apakah sampeyan ora pernah ngrasakaken selama iki Tarulintang gandrung maring kasih sayang panjenengan Rama wa Gembong loh ananging setiap isun takun maring panjenengan Ibu Banowati sing dari jawaban ibu cuman tetesan banyu mata sing nempel ning pipi wa Gembong takdir sing ora kena dipungkir kadang kang ora kena dipungpang wis condok tekan ing dieling-eling kelingan lelipur ora kelipur kang lebih gaul sareng bunda lebih gaul kedik sing hormati dilali gede aja lali selawase Tarulintang yen mengkonon pikirane pengen pisan ketemu karo wong tua sing sejati ari wa Gembol manuruti bae sampean terus terang bae mulane sun sengaja ngajak sampeyan wa Gembol kanggo apa meneng sejrone gua Palimanan panjenengan Ibu Banowati kelawan eyang Ki Ageng tepak kayane wis ora peduli maring Tarulintang wis ora nduweni rasa kasih sayang maring Tarulintang wa Gembong aja mrono pikirane Den memang wa Gembol dadi pusing bahkan dilengaken batur-bature ning kono pada ngomong sing ora enak dirongoknane melu sekot ning ati bocah semono gedene jebli duwe bapak bocah semono wis aplak wis dawuke je ora duwe bapak
melu lara hatine wa gembol sing ngomong-ngomong sirah iki kaya ni isun urip ngalam dunya wa gembol selawase nyandang isin wirang rasa tunggep bumi kelawan langit ya Allah Gimana sih wong sedulure tege bae maning warase banget ora tegan ing larane tega ning larane banget ora tega maning batine sareng Bapak Sunita Gede Bapak Sunita Sunjaya Dewi wong gubang apa iki wa gembol Masya Allah Den painganan tanpa inganan wa palimanan mawa beja mawa gara-gara ana sawijining manusia kang netesaken banyu mata sehingga bangsa Guriang gawe panas gawe kumerah Musa ya isun arep pada mendi siranggur-anggurane metu sing lawang gua palimanan ora perlu weruh sira kabeh bangsanya jin dam yang setan berkayangan nyatane sira ki kuku kelawan pendirian kaya wis ora betah menenganan ing gua palimanan memang isun wis ora betah menang ning sejroning gua palimanan sing tek luru cuman dalaning pati kanggo apa isun urip ngalam dunya lamun ora pernah nerima kasih sayang saking wong tua lana mula semono yen sira pamrih maring jiwa isun ayo isun pasrah Nusa iya isun aja sombong aja latung ing pangucape siraya lamun bener kasatria jareng basane sing tanpa mula kudu mampu kanggo ngadepi isun sebatur Nusa sira kabeh mancing-mancing kroda amara isun lamun iya mengkon sing den pengeni titimene teksirnaken sira kabeh aja omong kosong bukti kakek ayo Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar ayo Den Allahu Akbar sinakna Allahu Akbar yep iya kurang ajar dianggap taruh lintang gimir ngadepi bangsane jin dam yang setan merkayangan ayo apa maning sing bakal dumadi pengen weruh itu Den bokong gede aduh ping sepat gunung gede hidup sesumut bokong gede aduh mau
Adul Mana kau urusannya sampean gak mana? Ewang balung lakadagi Bisa kemoyo ya. anggur-anggurane anak manusia loro Iya. hari sing sijine masih nonoman hari sing sijine wis mampu lemah Dong. Ngomong. Sirapan apa ini? nonoman Iya. aja kaget ya nyatanya kita pengen weru tujuannya sira wong loro Isun perlu ninggalakan gua Palimanan. Pengen gelatin ngendi anane panjenengan Rama Kang Yuyuga. ora gampang sira ninggalakan gua Palimanan Bisane sira ngucapkan gaya mengonon. yen durung oli restu sing wong tuanira Ora perlu isun oleh restu saking ibu utawi eyang Kiageng Tepak. Aja bener. Sebab ibu kawan eyang Kiageng Tepak wis ora peduli maring isun. najana sira lakon anak tapa brata lawase 100 dina mangsa ulia kamulyan yen ora oli restu si wong tua aja belajar dadi anak kurang ajar siraya Aja lancang sira ngandika ning hadapan isun kuku ning pendirian. lamun dia kaya kono nusa Iya. sengaja kita arep dadi rajeng arep dadi sandungane sira arep kekalang-alangi tujuan sira ning isu nusa Kena sira dari penghalang yen mampu ngadepi isun. Titi meneh tak singgirakan sira. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Yep.